Tetidem prabawaning ratri Sasadara semanjer kawur yan tanku jiwa memanisi ranggep srinateng dalu siniwaka Sangya Pradasi
mungkul paten ana temungkul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak walat lah yo bener kadamu lali sumber katiwasa itu manggur
Suram saramekan padang kasaran bajare Asa malipur saya berkonco Rasularas surat yang kedua lipur kanti cumenang lir gumanti salam pambuka restu laras Indonesia. Raya
Coba diartikan. Ya radong aku. Ya kudu dong. Aku ra mudeng aku Kak. Gemian inyong tegin cilik. Oh, Ketika aku nyongi. masih kecil. Oh, ketika aku masih kecil. Nah, kan kamu Gini. kan ya. Ha-ha. Kamu kan masih kecil. Iya. Seumpama kamu peraganya aku yang nyanyi. Oh, terus kowe apa nih? Aku mboke no. Aku anake. Heeh. Mik no. Anake ngelaan ke aku. Titras nani biung rama Titras nani biunge karo ramane. Ditresnani simbok karo Nah, ini bapak. lagu itu menceritakan tentang anak kecil. Oh. Nah, jadi pas sama kamu itu Ya pas. ya. Dipun gendong kewer pripun Bu? Digendong kewar. Digendong kewer. kewer. Wong edan. Racet to. Piye? Kok aku salah? Ora lemu gendong iki lho. Kenapa? Kaya arep nguncalke asu ae lho kok. Lah nek bayine ganteng putih mulus ngono digendong madhep ngene. Lah bayine kaya batang ya madhep rono. Ya aja nyalahke bayine. Napa? Lah sangkeno mboke kok. Lah ngapa? Nglairke kok rupane kaya batang. Kesalahan kok. Kene Berarti jero iki isine blekethek kandhok. Tina bengi Hati nyong batik di kudang Awan bengi dikudang. di kudang muga-muga ele anakku sampean muga-muga dadi maling Mantri. oh mantri Maling Pokoknya nyuntik kowe. doa yang baik-baik ya Nah, ngono lho. oke diling-ling lan disawang Sik, apa? lilingmu. Apa? Lilingmu iki lho. Ya dililing ya disawang. Heeh. Lah kok ngling-linge nggawa brutu. Namanya Ngliling ki nggawa rai, dile. Nah ini ngono lho. Ngliling kok ngene. lah anaknya kayak demit ya dilingi Kang Buri ngene. Mbok Namanya itu pola lantai Mas Unjak. Tamu itu kan ada di sana lah. Jatahnya Ya. sing kono. Oh ya. Jadi ini harus hadap sana. Oke. Inyong Akhirnya jarak. nangis. Berisik. Lah jare nangis. Ya, Aku kan terus meragake. Yo terus ora uwek. Berisik tanggapan lho. Lah ya kan jumboke karo kowe mau kaya piye. Kayak tikus anyang-anyangan malah. Lambemu. Tulung. Tulung. Ya ora terus tulung biasa aja. Ditembangi banyu masan. Ditembangne banyu masan. Meh ibane apa iki? Ya, manut. Eling-eling. Eling-eling ya. Ya ora apa-apa. Eling-eling banyu masan. Oke iki. Sliramu joget ya. Iya oke. Ya. Ya, kanca-kanca Ya. restu laras, monggo. Restu Iling-iling laras. banyu masan. Senenganku. Hei.
Ya Sri, sing sangka kene sing tulung agung ku nggo keren-keren. Nah. Sikro Musik. kang bala tumingal prang tampo samya matali ler kathet wilating godho dah wangkung manguncang lidi benjang sangat dimicil lagi nyong tali uwus Resno Alon-alon mawon. Atot runtuh tansah reruntungan ing sarina sawah ngene datan kinggang sarambut lamun atuh saged ing ngati Kalih guyu-guyu ya ora apa-apa to, Mbak. Membekas. yen cedhak tansah mulat sita asih Indah mimi lan mintunno ayo bareng nimas anetepi wajib sita asih Prayan Langgame sekalian Mbah, monggo. Jenengan buka. Monggo. Aku kan setia satu wis biyen nganti saiki ono yang ono datang kapan kapor sumunan Anggepu
Mbah, mangga Mbah. mlampah tebih datan lesu Oke lestari mugan tobar kaing ngene Iya, la la la. Lah lah ha anyu Mangga, Mbah. satu wes biyen nganti saiki
pepujane ngati kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku dewe doh dewa Jawa ageng wala sono mringwa besok kapan kalakon ngandeng lan wong ayu upama sira nakutha tanpa prau sajarah ing Joloti nidam sari as Nggih, swantene sae sanget. Oh, latihan teng pundi, Pak? Oh, teng mriki. Oh, nembe niki. Waduh. Sepindahe wis kaya ngene ya, Om. Iki nek malah glenikan dhewe ta iki. Niki dawahe napa? Nyidam sari napa? Nyidam sari. Oh, nyidam sari, nggih. Kula wiwiti riyen nggih. Nggih. Upama sliramu sekar melati bakal lali lintang Ayo Pak Joget. Legend. Penak Pak. Sekeco. Monggo. nalikane rae lalu atiku lam-laman wong ayu nganti mati ora bakal lali Laras.
Lah terus kok ngapa lho? ngono ning pawon ndiling goleh Lah iku harapmu tohmu. nah terus Mas Isen-isen jroning pawon. kayak bener butuhku Ya iya. sing golek ya kowe to Mas Aku kan golek koyone. Iki wis tak blonjo masa sing kurang. Wong wedok kok goro sirap. Lah, kene yang ngono lho. Piye? berasan wis pikiran lho Mas Yen ngono aku sing kodur apa sing kudu taat. lah ning omah iku gare kulkas siji lho Mas Ya ora apa-apa, apa enenge lah. wis wis bojomu mbok dol Ora apa-apa kate para mangan. aja Ora mudhun kok. apa seneng Piye? yen lawa kudu klisir Monggo aku Terus? Wong lanang ora jelas. mangan turu karo mimi susu. wong lanang kok gaweane turu Iya. wong lanang kok gaweane turu Iya. Aku njaluk sangu wangi racun pandangan garap kepon. Kalajengaken ninggal katresnan katur juragane diler Bapak Mugiono dibonusi yo Mas nganggo ngemplak Boyolali. iya ngesak jroning Batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sampe karo sapa. tak suwon rino lan tangi moga-moga Gusti sekapan anggono bali bisa kumpul kaya ing ngendi Jaranan, jaranan, piye Mas jarane Mas jaranan, ayo jaranan. ayo Mas Jaranan, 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 ayo jaranan. sikat Tau nono widonono tak anteni ing pucuk balung nampa bebasane wong katon siram iki jane nyapa to kowe iki? nyaupo iki nyaupo Wah, guru kudu ngonyor-nyori wong ae.
Carane tata krama Kok blas. iso to, Mas? Ya iso. Aku wong Jawa. Dipirsani Aku tamu duwe tata akeh. krama. Wong tangtung-tangtung Aku yo gumuni. Padahal nek karo anu MC liya-liyane aku ora ngono lho, Mas. Tapi nek karo Uncek Sanusi kok kudu ngene aku. Pakulinan kok ya asine. Tolongin dong. Tolongin apa? Ya tak rono ngono lho. Manjamu. Kok rene wae. Ngene iki lho. Aku mah jane mesakne lho. Jare rono wong mesake sapa? Karo kowe iki lho. Isik mending aku ta timbang Kak si Chandra kae. Lah piye? Lha ki mau lho nganu kowe dingenekke. Iki asem. Ora, aku malah mbok praktekke nek iki ngopo lho. Lah iya sik mending aku to. Andene karo aku kok sia-sia. Sing sia-sia ki sapa? Aku ra sia-sia karo sliramu. Aku lho nek karo kowe ngene, kene sayang. Iya, dalah. Bro, Pak, wong edan. Lho, nek aku iki ngono, terus ra ngene iki. Ora ngono kuwi. Aboh tak bedil nang kene. Gede lho apa? Gede. Aja ngono kuwi to, Mas. Mbok piye-piye aku yo sayang kuwi kowe lho. Wong edan. Sayang kok ngene karepmu piye? Lah piye? Lah iki sayang nggih, Bu nggih? Sayang nggih, sayang. Iya nek aku engko ora mbodoke samodare ra iso medhok ya. Lah kowe iki mbok yo wong lanang kok semene ra iso medhok iki lho. Lanang oe lanangan kate kok ngawur ae lho. Lah gur sakmene iki lho, gur pirang kilan to Mas ya Allah. Pirang-kilan untuk mlocot aku kaya ndur Monas kok ngawur ae. Kok rasa kebanget-banget. Terus Dileh. Ya wis aku nang kene lah. aja didukke lho. Arep barang ora didukke ra apa-apa. Sik. Santai. Oh. Kok nek misalkan ning kene iki iso mlorot rono. Aku ora tok bundelane. Sih. Aku kok ngetan. Kok penak men kono kuwi jembar kok Mas. Asline ra cetha tenan kowe iki. Nyapa? Gua parkin sepatiku ngono apa piye to kowe? Ora lho, ndak sayange kok iso. Iya ning tanganmu. Patiku iki lek ngopo ngono lho. Sapa nyapa? Tak terusno lah kowe. Kok bingung nyapa? Iki lho tanganmu. Iya. Mas, mesti arep mbok lebokke TikTok engko. Engko FYP. Gak aja ngono kowe, aku malah ora kepenak aku. Lah apa? Ora kepenak karo Bos Warno lho. Lah apa? Kowe iso mak-mak karo aku. Terus? Lah kono kuwasa bayar ra kuwasa ngemek-emek lho. Lho kono ora MC apa kono kemek lho. Isi le. Ayo Mas joget Ayo, Mas. lanjut. Aja lali paweling. Iya. Lali kowe kok. Ora. Karo joget ayo. Lan joget Bayar larang joget. Ngadeg kono. Iso. Ora iso, udah. Wong kene wis tratapan kok. Mas aja didukke ya, Mas, didukke ya. Pun kersane Bu lah bojone mboten mesake lho. Oh, sing ngajeni Pak Polisi to? Oh, Pak, minta pertolongan, Pak. Ndi enek tuh polisine to, Mas? Iki lho Pak Polisi, syukur ae kok. Jan kowe kok kena hukum kowe kok. Ra hukum apa? Penganiayaan di bawah umur kok. Aja lal. Kok sik. Aja. Apa? Ora Ngapa kok kosek ngapa? Ora apa-apa aku yo gur kudu kosek-kosek tok. Aja lali pawangku. Uga mau gemes janji-janjimu. Takkan setia satu anteni nganti saelengmu. Masa Allah. Matur lho Bu nggih, matur nuwun. Nah, oh, ngene iki Kyai Putri ngene iki. Nah, Mas, ora kok kowe diarani penganiayaan. anak soleh. ya kan aku anak soleh, heeh. Soleh apa? Dek soleh apa kowe ora ngerti to kowe? Ora. Oh kene soleh barang kok ora roh. Salatmu madhep ngendi? Aku ora tau ngerti kowe salat kok soleh iki lho. Ya madhepe ngulon to. Madhep kiblat. Lho kiblat. Ora tau ngerti lho Mas aku. Wah, aku ora tau jamaah kok. Lah Aku yang jamaah ki ora ono ki nek jamaah ki apa? apa? Malah playon Iki tuwek ora bocah.
Masa jamaah aku pelayon. Ora, aku ora tau jamaah. Lah ngopo kan harus iki Aku yang- anjuran iki jamaah lho kuwi Ya kuwi malah. ganjarane luwih Lah akeh iya. jane. Ning aku ora aku. Lah nyapa? Katibangku aku ora tau ganjaran gawe dosa. Lah kok iso? Kena aku dhewe. Soalnya aku yang jamaah, engko iso gawe guyu Lah liyane. nyapa wong berjamaah salat padha Aku salat. anggere rukuk bablas jungkel ngono lho. Mosok to Mas? Dadi kok liyane makmum Ya, liyane aku pengen guyu ngerti. cekikian. Aku pengen ngerti. Batal radusi dosa. Sangka isi jurusane karawitan karo kari. Sandra Omamungan Sandra namung piro? Utara. Anggun. Gerajakan Para tamu kagem putri ingkang winastan panghormatan. Kados kados penduduk paripurna lampahing tata cara wasana panggihan wonten ing kalegan siang menika. Kanthi menika katur panjenengan Bapak Suratno keparengga kanthi pengantin sekalian jumeneng wonten sakajenging sasana panggihan. Ingkang saperlu kepareng dherekaken putripun para tamu saking miwah putri. Sepisan malih katur panjenengan Bapak Suratno keparengga jengkaraken pengantin sekalian. Monggo. Gandeng tangan ning pinggiran pikir pesisir gerak sekan bisik-bisik semayanan materi janji urip sir-siran api gandengan gandeng asli biar Punduripun para tamu kagem putri dherekaken pilih sepundur. Mugi lampah panjenengan juga sasana panggihan. Ngantos dumugi dalemipun sowan-sowan tansah panggih rahayu wilusem dening Sang Kala. Rajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekangi langaken susahe ati Longgoh ning pasir-pasiran sembur-semburan gerak jawan ambi mangan selondoran
pasukan metongkrong linggohe ngadeg kok ya cah wedok metotok iki lho. Alah lah. Ketok Cilikamu ya ngono kuwi. Ora mungkin. Ora mungkin Ah. kepiye. Cilikamu sing ngopeni aku. Ora. Alah sing ngomong aku kuwi ya petotak-petotok ngono Aja kuwi. ngomong-ngomong ke. Rumah sana anggur nguyu sing nyewoki sapa dhisik. Saiki Ya sing nyewoki wong liya. Ayo. Neng apa sliramu ninggal aku kaya atiku
Bersenjata? Angkatan 45. Sepuh. Berarti teman-teman SMKI banyak ya Mas ya? Gitu. Bos-bos sapi juga banyak Mas ini Mas. Saya visi misinya ke sini cari bos-bos sapi ya Mas. Lagi renek sing nyedak belas loh bosnya. Kayak nyaketo Pak polisi lho. Pak Dalno nang kono lho. Komandane. Nggih, siap komandan. Jalo dibedil Kaya ngene kelakonku
Dadine semangat. Semangat. Di bar iki manis mbak langsung ngono pe. Iya. Njaluk lagu manis. Lagune napa, Bu? Manis. Ya Bude sinten asmanipun jenengan? Bude. Bude endang. Bude endang itu ada artinya. Apa? Endang. Endang. En. Seneng. Endang. Aweh. Terus Bude endang seneng aweh ngono. tak kira. Mesti sedekah ning tangga teparo. Oh iya. Ki mau wis diperintah komandane. Endi? Pak Pak Dano. Komandan. Ki mau kowe joget tak sawer ngono jare. Napa nggih? Iya. Siap Pak Mulake Komandan. Ibu Endang langsung gage-gage. Langsung gage-gage nggih, Bu. Kaya ngene. Lakonku biyen apa kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalke gawe gelo ati salawase. Monggo Bude Endang. Jenglek mriki ngantos poklek monggo. Jalan kadang-kadang restu laras. Monggo Bu Endang. Bu Endang, Bu Endang, Bu Endang. Oke sedulur ingkang monitor streaming wonten ing Bekasi oleh pundi kemawon wilujeng siang. Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen orang seneng lamis yen mesem manis mungkuli madu saya bisa ngerantau jantungku. Ayo Dan sawer Dan tambah ganteng ini kempul setengah mati aku naksir kowe matur dan saweripun sires aduh dek bulane Jawa kowe camanes dasare prasaja sebanuan Pak Dalno saweripun mugi berkah barokah. Amin.